Rodane copot wi. Nggih kalian tenggo depan. Pangsah menuk. Seki apa nih Mas Yon? Bintangan. Bintangan. Lah piye terusan? Ganti to, Pak. Ganti, Pak. Anyar. Ganti baru. Itu dak proyek iki kok terusan. Nggih. Ayo nunggu. Rem iki ya Mas Menteri. Rem iki. Gara-garane piye Mas? Rodane gara-garane piye iso copot iki Mas? Buat Apa? cek kok iku lho kok. Minta apa pecah, pecah, Pak. Gara-garane apa gaene banyune apa piye? Mboten. Keberatan anu, keberatan muatan. Potra wayahe. Terus Wis bayar. bayar. Wayahe. Tapi ganti langsung dadi Mas iki, Mas. Insya Allah nonton barangnya iki langsung. Lah kuwi barang iki. Bintangane. Disoke mbok deno. Wis kena. Jelak nyervis ki lho. Yang model lurus tapi lurus ya Mas ya. Maxi Bimo. Keluaran terlama ini bos. Biasa Pak, dandan. Jadi bos yang gede recek buka panggah dandan. Jadi bosnya pokoknya agar kopi, agar jari saya buka panggah dandani le, tenang ae. Ora usah kayak wong susah. Gue ya. Pokoknya dia licik buka dandan lho. Rasa khawatir. Rasa kayak mau susah.